saya bodoh sore. Jalan Malang iki lho, Pak. Bakal buah. Jalan Malang. Bakal buah. Paman, panggah semangat yo. Asik. Asik. Bojoku akan lagian iki lagi penekome iki ya. Mosok. Bayu ambone. Dikome apa tapi dikurepne tak gorong. Bayu rujak manis. Akan lagian nang genengan iki. Pak lawan Pak Dadi nanti. Akal lagian jadi waduh lha iki mereka apa-apa iki. Ya wis ametan ning kok. Nah, lagian yang acara apa? Akan lagi mesti mati. Iya sih. Nah, siapa? Tak, kok ana wong sametan. Wong yo dibagi nanti kok sametan. Ngomong gak percaya. Apa ketangguhan? Iya. Oh, ya dulure iki ya. Gablok kan. Aku iki kan ya goblok ya.